Ayo guys. Cus. Ya. Yeah. Kemana? Itu melok he. Heh? Kata nanti jajan tadi. Gue kan aja nanti. Oke guys, kembali lagi bersama Pilot Lazio dan kali ini, Pasar Semi di pasare. hah? Pasare pasar Semi. Yo, pasarnya ini udah resmi ya guys ya. Oh. Pasar Poso ini udah resmi guys. Udah resmi beroperasi. Tapi sing dodol. Yo pancat Murad Marit. Nah, ini ya. Pasar Poso sudah resmi beroperasi lah. Satpamnya cangkruk Nah, mana. kata piye. Pasar Remo. Trotoar gurung ditandani trotoar. Wayahe ndandani trotoar. Ini burung. Rong minggu kas iku wis. Balik maneh. Rusuh maneh. Semburat maneh. Gak jauh lah. Udune iku nek pengen dadi pasar modern niku Gak cocok. kudu ana aturan. Aturannya tegas. Nah, aturan ini tegas nek. Ayo kan pasar modern setengah-setengah. Setengah-setengah ya. Sing direno yo ngarepe tok, jerone mbuh. Ya, Bu. Durung tau mlebu aku jane. Oh, pancet kok biyen jerone. Ya sing direno ngarepe tok, ben jerone bangunane kan baru. Pancet, rusuh. Nah, itu. Pancing yo nek wis SDM-e terus yo Belajar tertib angel. angel Indonesia ya. Buang sampah mau ngusir sembarangan itu dia angel dia. Iya. Coba aku ngene iki lah. Nah, wis iki contoh iki. Iki angel. SDM-e wayahe. Rokok ambek sepeda motoran itu gak oleh ya. Ora. Eh? Tapi wis kadung. Peraturan kepolisian itu bener bareng. Heeh. Nah, iki helm kok tadi Kopi. tadi kopi. Iki helm sih. Nah, itu Pengaman iki. Nah. Podo ae. helmnya lah kok kuali. Adanya aturan ning gawe apa? Cek dilanggar. Nek gak ana pelanggaran, gak ana aturan. Udah mana ya slogan. Iki pilot Lazio setahun monet ada ya. Lembu. Monet gitu ya, tapi yo setahun. Lho, tahun mau teni. Ditambah juga nggak terkenal ya. Wah, tapi wingi nenggone anu pacet pajak yo kayak tau. Tadi 6 sesi. Ah, ini 6 sesi yo. Iki nyetok gawe meneh. Dino iki sono. Iku nek sampe monet yo wong sak ploso ora kabeh. Goblok. Mending lewat kene. Kene ijo, nek yo sikau.
mau kayak channelnya mau kayak jeneng apa? Eh? Pancet ya? Pokoknya aja remek ngono. Pancet ya channel. Apa pilot Pasio? Itu ya? Hah? Itu channelku Jiklok. Jiklok. Pilot Pasio itu nebeng channelku. Sing lawas tak iseni, ngono lho. Channelku sing wis mati suri itu tak iseni. Pilot Pasio. Nek ning Facebook gorong ono jan sih. Harus upload suwi. Nah, di Facebook Kudu itu ngadeg. ngadeg Facebook kok. Ayo, Rawat ya. ngadeg iki bare. Ngadeg durasi panjang lho. Iya. Aku karepku mulene ku gawe sing gak ngadeg kae. Yo karep tok. Upload entani nang pabrik. Nang pabrik ya. Blok enak. Warung kopi gak ono sing secepat iku. Nenek. Warung kopi mentok ya Leon ambek RB ku wong Banter. Aku kataane saya kata BPS iku kataane Leon ambek Iya paling. RB. 50 paling. Kelebonan wong 100 ngono wis lemot paling ya. Pabrik. Sampai PS Ya opo ya. Apa jenenge? Ayo dhek iku nyediani sapa ya. Tawange enak wong lokor. Eh. Oh, bolo. Ah, ndonot lagu 3 MB. Cicit mari. Ya, nah. Gak sampai 1 menit iki. Kok beli gak? Yo pirang detik ngono ya. Lari. Cicit mari. Alik 3 giga ya. Lepot tuh. Terus mana iki? Biasa nih sawo ya. Wara, oh, ini tak dibanterno. Yo, tambah seneng arek-arek ya. Iya. Ah, gimana terus? Wis dolenane gigane gede terus. Download drakor lah, download apa deh, download film-film deh. Yo. Ini ya upload. Apa mbakmu wis upload gede aku. Nah, Download gede muis. Hah? Download gede muis. Ya aku. Download. Oh, download aku ora tau download ngupload. Ah, ya download iku gedean muis. Iya dia drakor ya. Lah iya, drakor sak film ae wis ketok pirang giga iku. Sak film itu biasanya Sak giga. Ya gak iso sak giga. Matus nonton durasi filmnya ya. Gak iso ya ndelok formate ya. Filmnya apa dhisik? Ya formate apa dhisik kok. Nah, HP-ne apa dhisik? Lah iku larang HP-ne muis sik. Gak padha ambek HP-ne bojoku. Iya. Oco ya ono SP2. Padha ta? Padha ya. Ne muis so? Iya, malah dukun ngene bojoku mah. Dukun ngene bojomu. Iku kan anu sih support 4K sih iku. Iya, tapi aslinya ya gak 4K juga. Loh, kepet gak 4K juga. 4K abal-abal namanya. Apa berharap apa? Gak deh, gak kameranya Sony tak gak? Iya, gawe kamera Sony tapi gak iso 4K perasaan ini. Malah gak iso. Iya. 4K itu hanya kamera-kamera sing ngono lho. Oh piye? Ngono lho. Iku kameranya Sony ya sih, lumayan. Ngonamu sing versi ndek lumayan kok, apa meneh nggawe bojomu. Modho wae hasilnya iku. Masa padha nggonmu. 4K ku modho wae. Tapi nek 4K sing tenanan iku ya DSLR. Jenenge iku Sony A piro ya? HP ta? Hah? HP. Ya kamera dudu HP. Oh, kamera. Iku dari 4K ngono lho. Dadi nek render iku sekali produksi video itu ya 20 giga ngono. Mau teni 20 giga. Nah, HP ini 4K-an iki. Masa HP-ne CC gak iso 4K?
Karo Cece, aku karo. Rasaku Cece kok. Samsung ya deh HP ini. Iya Samsung. Cuma 4K ne ya bagi dene ya 4K-an itu. Ya, Lah nek handicap dekne lah itu baru. Ya, itu positif nih. Positif lah. Nek 4K-an akeh. Jenise masih HP Oppo ya iso 4K. Ya mas, saya lembo karo. Hasilnya ya. Yo ngono tok. Aku tahu download Dracin itu Adewe lo ya. sak giga dan. Ade download 4K. Oh, Tapi gak ada bedanya sampai 1080. anu nih hasilnya. Hasilnya. Nah. Kalau ditonton coba HP. Spek layare. Ya tergantung device-nya adewe. Ayo spek layare HP ini dewe. Heeh. Iku wis mentok cara ngono Yo. iku ya. Nyesuaiin HP ini. Karena adewe download 4K tapi nggak laptop sing spek dukur hasilnya ya api. Ya HP. Soalnya sing Laptop adewe wis mendukung. PC ya mendukung kali. Frame rate dan bitrate itu pengaruh dulu. Iku kameramu iku mentoke nang ngene apa? 1080. 1080 tok. Gak iso, ndukur iku gak iso. Hasilnya 4K masih dipakai 4K. Gak Tapi iso. hasilnya bodoh 1080. 1080. Gede memori tok. Didelok ning HP iki hasilnya bodoh. 1080 ya kan lumayan. Wis apik iku ya. Lumayan ya. Dek cuma sekedar Vlog-vlogan. foto ya, vlog-vlogan ya wis cukup. Layak wis. Layak ya. Digawe delok-delok film, delok apa 720 wis apik wis. Wis cukup iku nek bagi dhewe nek bagi Cece ya ancur. Hancur receh. Loro rek mripatku rek nonton Hancur, 720. gawe loro mripate. Dus. Dobol. Kok mencicil-mencicil gini nih delok. Aku dibuka no HP. Apa laptop dekne tok wipis yo. Laptop sing tok wipis yo. Iki go piro iki laptop ya? Tau wipis yo. Jos aja arek iku. Larang iki bro laptop iku. Gak bro. Lah piro regane bro yo? Gak larang sih 17-an. Itulah. Ada motor siji dobol. Kalarang sih. Gak larang ya. Ada siji ya. Kepet. Berarti laptop ini paling larang itu sing ROG tapi rusak. Kan ditandakno. Enggak ya, lah. Dandakno motherboard-e modal ganti anyar. Modal itu anyar. Hancur. Sing rusak motherboard-e jare. Yo, medeni. Kate ditandakno ning Surabaya, cuma mbok dhek gak cover ya. Aduh soalnya. Saya ya digletakno saiki ning Asem. kamare. Medeni juga yo. Dolak wis ya. Barang larang gak iso ndandakno yo. Didolak wis ya. Ger. Ki ora jedaun ya. Lah iki ditempelki terus ya. Topuki. 10.000 to Pak kurang ajar. Berat. Regane 10.000 raja daun. Ngel. Oh, akeh rokok nyar saiki ya. Raja daun kayu manis. Mau ngene ngene. Akeh raptor ya ngono-ngono iku lah. Lawang ubeng. Di lawang ubeng, opo lawang ubeng. Kene, Des. Ya gawe dhewe ngono lho. Gawe yo. Jedele rokok ya lawang ubeng. Ubeng itu wow. Gak ana sih ya. Daun lawang. Daun lawang. Ayo. Lawange daun pintu. Rokok rasa teh wis ono ya.
Rokok rasa knalpot, Bro. Strawberry. Rokok arang. Oh. Areng tadi, rasanya rasa areng. Tahu ngrasakno areng ta, Des? Lha ning Jawa Tengah iku ono areng diombe. Wah, iku karuan enek kopine. Lah iya, tapi kan diombe ya. Tapi kopine sing krasa dudu arenge. Kecampur areng sih. Ya Karsinogenik. titik-titik. Bahaya diombe bendino. Karsinogenik.